ngabekti kang ibadah tenggene wulan Ramadan nggih kok umpama didohno ngoten nggih nggih kula jenengan miturut napa dawuh Kanjeng Nabi ngarep-ngarepe setahun utawa iku sasi poso kabeh benek ngimuti dawuh Sayyidah Ali nggih nggih ora kok ndadak kudu dikasab masdatu yaqi lau kusifal kita masdatu yakinan dengan kata lain yang penting kula jenengan nalika tenggene Ramadan termasuk golongane wong sing jumenengi wulan Ramadan nggih nambahi ngamal bagus tenggene wulan Ramadan nggih. Jadi nek umpamane kebiasaane awak dhewe sedekah rupane kopi segelas iku pendak nek ana kanca utawa tangga moro nek poso-poso aja kok ndadak dinteni tanggane moro krana rata-rata do duwe jaminan do duwe kopi bahkan sing dibutuhno gak kopi nggih. Ngaten iki jenengan tekake teng masjid teng majelis-majelis zikir majelis taklim disiasati piye bisite aku nggunakake donyaku tak tasarrufno kanggo nambahi ngamal bagus rupa sedekah tenggene majelis saged ugi masjid musala utawi majelis taklim sing penting nambahi ngamal bagus. Lah nalika Kanjeng Nabi dawuh umpamane para kawulane Allah taala iku padha weruh ganjarane Allah taala kang disebar ana ing wulan Ramadan umat ingsun tempo ngarep-ngarep mangsa setahun dadi Ramadan kabeh. Nuli ana wong Bani Khuzaimah matur ya Rasulullah paringono dawuh dhateng kula punapa ingkang wonten ing wulan Ramadan Gusti Kanjeng Nabi janjane napa ingkang kedah kula lampahi tenggene Ramadan wonten peristiwa napa tenggene Ramadan nalika ana wong Bani Khuzaimah matur ngoten kalih Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh temenan swarga iku dipaes-paesi krana kawit saking taun hingga tahun burine dadi dicat dihias mane riyen ngaten iki nek napa nggih zaman seneng-senengi krungu keterangan ngeten iki omahe gaya digekno ditukono lampu kelip krana napa melu karo Gusti Allah nggih maes-maesi omah tenggene Ramadan ora kon ape bodho nggih signifikane krana awit Ramadan ku dihias mengko bodho yo ijeh api kan ngaten nggih. Kejaba iku ana angin tumiyup saking ngisore ares nuli do keplok-keplok godhonge wit-witan swarga nggih do keplok-keplok nuli widodari sing ayu-ayu padha ningali godhong-godhongan mau lan do ngucap duh pangeran kula mugi panjenengan ndadosaken wonten ing wulan punika bojo saking kawula panjenengan ingkang remenaken kula lan piyambakipun remen dhateng kula Gusti mbok kula njenengan jodohke kalih tiang-tiang ingkang sami ngabekti ngawula dhateng jenengan tenggene wulan Ramadan sehingga nalika kula weruh tiang-tiang kala wau nggih terpesona semanten ugi tiang-tiang kala wau nalika meruhi kula nggih terpesona nggih. Lah sapa wae kawula kang poso Ramadan mesti bakal diparingi bojo widodari loro. Setelah sang widodari kang bolok-bolok mripate kang manggon ana ing khemah omah-omahan sing saking inten sing lontong jerone. Bojone iku setengah saing apa kang disipati dening Allah ana ing Quran yaiku hurum maksuratun fil yang widodari kang tenguk-tenguk ana ing kang den tengok-tengok-tengokake ana ing omahe
Siji-sijine widodari iku nganggo penganggo kang siji-sijine beda karo sijine mungguh rupane. Lan kawula iku diparingi 70 wernane wangen-wangen. Nggih. Dadi kok ana sing kembar. Kula jenengan paling terbanyak niku sampean bejo niki. Klambi sing akeh ya putih. Nek cara sarung yo ireng ampun biasa nggih. Lah nek teng swarga ora sampean bisa salin sing beda werna. Beda werna. Siji-sijine wadon iku lungguh ana ing bangku saking yakut abang kang diseling ditretes inten. Saben-saben bangku ana lemeke 70 kang isine sutra kandel. Saben-saben wadon siji dilayani dening 70 jariyah. Ganjaran iki dadi walese sedina kang dipasani saking Ramadan kejaba ngamal bagus sing dilakoni liyane. Dadi nek cara ngitung ganjaran sing diwehno pengiran tumrape kawulane tenggene sasi Ramadan niku gak iso ngitung. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam lan sak diceritake saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa jeneng Nabi, dawuh jeneng Nabi Rajabun utawi Rejab saru umatiku. Wulane umat ingsun saru umatiku wulane umat ingsun. Wa fadlu utawi kautamane Rejab. Wa fadlu utawi kautamane Rejab ala syairi syuhuri ngates sekeri di pira-pira bulan. Afadli umatiku kaya utamane kaya kautamane umat ingsun ala sairil umami ngates sekeri di pira-pira umat. Wa sabanu syahri utawi saban wa sabanu utawi saban syahri kumpulan ingsun. Wa fadlu utawi kautamane saban ala syairi syuhuri ngates sekeri di pira-pira bulan. Kafadli ku kaya keutamaan ingsun ala sair lambiya ing atase sekirine pira-pira Ramadan. Wa Ramadan utawi Ramadan syahrullah iku lane Allah. Wa fadlu utawi keutamaan Ramadan ala sair ing sekirine pira-pira bulan kafadlillah kaya keutamaan Allah ala khalqihi ing atase makhluke Allah. Diriwayatake saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuli panjenengane dawuh sing artine ngeten. Rejab iku wulane umat ingsun, keutamaane Rejab ngalahno liyane. Iku kaya keutamaane umat ingsun ngalahake sekabehane umat. Saban iku wulane ingsun keutamaane wulan Saban ngalahake sekabeh wulan iku kaya keutamaane Allah keutamaane kaya keutamaku ngalahno kabeh nabine Gusti Allah. Lah Ramadan iku sarisine Gusti Allah. Lah keutamaane Ramadan iku ngasorke ora ana bandinge pojo-pojone. Nek perbandingan bulane kaya keutamaane Gusti Allah ngasorno ngentekno kabeh makhluke Gusti Allah. Pramila kula niki Mekas nggih meling sedelok ngas niki sasi besar sesuwe nih sasi besar. Kula niku lalinan mangke pas sasine kula jenengane mutke soale niku mangke wonten amaliyah ingkang kedah kita ayahi tenggine 10 hari pertama awit malam tanggal 1 besar ngantos yaumun nahr ngantos bakdo subuhe dina nahr. Ngaten nggih kula niku lalinan mungkin jenenge mutke nggih ngaten nggih. Lah katuse ngaose semenen riyin kula pun kesel, kula rada rapatek penak nggih. Tur ngeten kula suwun nek napa nggih saben
malam Ahad nggih niki rada dimeno nggih kejaba nindakake dawuh pengiran Mayu Amir masajidallah termasuk ben golongane wong sing ngramekno Baitullah keranten sing nilari aurat kita, aurat wirid-wirid kita. Rupane beliau Kiai Solehan, Kiai Solhan niku pun mboten nenten. Lah sing ditilar niku mboten sanes kejawi hizib kalih nggih. Dadi sadèrènge wonten identitas napa-napa niku wontene sing teng mriki teng Sucen niku digawa Solhan Solehan niku jenenge hiziban. Ngoten nggih. Istilahnya hiziban boten istighosah nggih. Krana kula krungu teng mriku-mriku pun mboten nglakoni. Lah kula suwun sing wong panci kula jenengan nglampahke hiziban niku teng ngene masjid mriki. Dadi kula suwun rada dimeno nguri-nguri nglestareke napa ingkang dados tilarane guru. Ngoten nggih. Timbangane dorat nek wis rasa-rasa njogo sing penting awak dhewe usaha njogo ngoten nggih. Dadi kula krungu teng mriku-mriku pun do mboten. Dadi nggih monggo niki dipertahan ya najana kanthi wong semene iku bukan berarti tidak bisa mempertahan nangge sampean wayah malam Ahad ngaten iki jenengan niate dugi nggih kejaba nalika nekani majelis zikir majelis taklim jenengan duwe niat nggih ngramekno Baitullah. Lah nek kula jenengan ngramekno Baitullah sing dene Mekah kula jenengan iki ganti modale pas-pasan. Jadi paling mboten nek termasuk golongane wong sing ngramekno Baitullah teng ngene Sucen Al Istiqomah. Kejawi niku nglestareke nguri-uri napa ingkang dados budaya saking beliau Kiai Solehan Kiai Solhan. Aja nganti mati. Soalnya sedaya niku mboten saged diayahi wong siji niku mboten saged. Soalnya kudune ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Ngoten nggih. Ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Jadi seandainya kok kula meteng kaya apa nek sing teko kula dhewe kula gelak-gelik kula ya rasa-rasa. Tapi nek isih wonten dukungan saking jenengan insyaallah nggih mugi-mugi mawon kita saged ngayahi nglestareke napa ingkang dados tilarane guru-guru kita ngantos binding yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulaya sholli wa salim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim wal habibul ladzi